kata delukan pelepahnya. Delok, col. Ronda apa iki? Ya iki kan langsung kok anu. Lah iki nek Sumatera cerita anu to, Ram. Ini iki. Piye? Dipangkasi ngene iki yo. Ini iki dipangkasi, kelas-kelasan itu gaji tok lebok nih kene ngong kok lebok nih. Ngono. Iya, kaya kono mang iya. Lah kok tugeli ngono. Iki tak tugeli men dibolongi tok ngono. Iya bolong ngene ngong iki Jumaan. Piye lebokne ronda kuwi karo. Iya. Karena sing ngrasang ronda. Jadi pepet kan wis tugel wis. Iya. Ora ubat-ubatan. Ayo iki kok tegar kok kowe. Ya iki mah ya tak tegori arep ngetoki iki lho mengko tak rencanane. Kok kek peteng men. Baru pun nyamuk. Iku kok mesar mang lagi. Iya. Itu mah panggul kok. Nah, mentol. Terus bibit. Cecil loro kuwi kayu cecil loro itu ora anu, ora apik, silek ra kok ketok pisan. Itu juga perayaan ya. Kita kawane ae apa paling yo ngukeh ngene iki. Apa? Kabilator ini loro aneh loro. Foto apa? Kapak karbu besar. Lihat. Dan pelampung apa? Iya buka karbune iki lho. Lho kok iso? Yo ora aneh tak yo. Ini menengah.